Nggawa Gusti jroning urip. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 24 April taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 52 tekan ayat 60. Kang kudu kapisanan kasadari rikala nderek pahargiyane Karisti yaiku anane pepenginan lan pangarep-arep kanggo urip lestari alias urip langgeng. Sabanjure kasadari menawa jroning pahargiyane Karisti bakal kepanggih sang sumber urip lestari. Panjenengane kang kejaba bakal ngrumentahake daya-daya rohani uga medhar sarta nyawisake bojone arupa salira lan rah dalem. Marga dahar salira lan nginum rah dalem wong Katulik bakal pinaringan urip. Marga dahar salira lan nginum rah dalem Gusti, manungsa bakal nggawa Gusti sarta nggawa sapa wae kang kepingin urip marang Gusti. Aku kandha marang kowe satemene menawa kowe ora mangan daging putraning manungsa lan ngombe getihé, kowe ora darbe urip jroning awakmu. Sapa mangan dagingku lan ngombe getihku, dheweke darbe urip langgeng lan aku bakal nangekake ing pungkasaning jaman. Mengkono pangandika dalem Gusti marang wong-wong ing omah ibadah ing Kapernaum. Pangandika dalem Gusti iki ngemu teges amung wong kang nyawiji Gusti Yesus sang sumber urip wae kang bakal pikantuk urip. Kahanan panyawiji mau kalambangake ana tembung mangan daging lan ngombe getih dalem. Kaya dene manungsa padha memangan lan kasawijekake karo panganan mau jroning awake saengga dadi kuat santosaning raga jiwa rohanine kepara dadi sempulur uripe ing donya. Kaya mengkono mau uga manungsa kang dahar daging lan nginum rah dalem Gusti. Dahar daging dalem tegese temen-temen percaya lan ngakoni Sri Yesus minangka sang sumbering urip langgeng kang krasuk raga kamanungsan. Dahar daging dalem tegese wanuh becik lan nyawiji marang kamanungsan dalem kang makarya lan ngupayakake uriping manungsa. Rikala manungsa gelem mirengake sabda piwulang dalem lan maujudake ana urip padinan sarta nulodo kabeh tumindak dalem, ing kono dheweke bakal pikantuk urip. Dahar daging dalem ateges percaya menawa Gusti Yesus saguh ngangkat urip manungsa marang kaluhuraning panyawiji marang Allah. Ngenane tumindak nginum rah dalem kababar mengkene. Rah utawa getih mono panggonane urip utawa nyawaning titah. Rikala uwong utawa titah liya kentekan getih mesti bakal mati. Ing kene getih kejaba dadi papane nyawa uga kayakini minangka kagungan dalem Allah piyambak. Nginum getih tegese ngrasuk sugeng dalem Allah piyambak jroning ati sanubari. Manungsa kudu ndadekake Gusti Allah dudu wong liya nanging minangka peranganing urip lan ragane. Rikala Gusti Yesus dadi peranganing uripe manungsa, manungsa bakal nggawa Gusti Yesus menyang ngendi wae lan ketuk ngendi wae, kapan wae lan ing kahanan apa wae. Ing kono dheweke dadi Gusti Yesus liyane sarta ngrawuhake Gusti Yesus jroning uripe. Para tresna pelem kinasih salira dalem Gusti. Amin. Mengkono saben-saben kita atur wangsulan marang panguwuhing Rama Imam utawa bapak lan ibu prodiakon utawa asisten imam rikala nampakake salira dalem. Muga atur wangsulan kita mau temen-temen kasadari menawa kang padha katampa iki temen-temen salira dalem Gusti kang banjur manunggal ing jiwa raga saengga ndadekake kita sang juru ngasta Gusti. Suwawi sambil munjuk, kunjung asma dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus sang rotine ngagesang kadadosna kawula pantes dados papan palereman lan pambekta paduka wonten pundi-pundi.
Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados semula puka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungas dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.